Apa? Raiso dadi siji. Duit mbek sapa? Rasa ati ra tenang mikir kisah lingkungan. Mabur kaya layangan padahal beseling omah mikir kita di susah. Apa sing kudu dilakon niku kepingan sendiri. Pancen tak apa nih wis mau sengamah. Loh, iya dilanjutnya kuwi, masa ya gak ngono kuwi. Ayo, engkau sing dimargai rasa atir. Iya. Nyapa motone, nyapa gak nyawang susuku. Wow, wow. Wih lho, wong pagu wih lho. Wih lho. Wong pagu wih lho. Iya. Masa yang bentar ngomongin, nyawang susuku. Aku ora. Cari pembensin dimulai dari nol, Bu. Ya. Masku, ayo sini ya. Oke, sama Mas siapa ini? Mas Robi. Mas Robi wis rapi. Oh, gitu. Beruntung oleh bojo wayu. Podho mbek Niken kok ya. Ayo duet ya. Oke. Sini saya. Thank you.
sing dalu. Sajana perasa tresno sing dalu. Hey, hey.